Rasane pasukan tak lekang sekejo. Jadilan kutro hasta budaya. Jadilan kreasi tak hanya wiji. Yo konco tengene pirsani pasukan tak lekang sekejo. Jadilan kutro hasta budaya. Jadilan kreasi tak hanya wiji. Yuk, yes.
Yeah.
lawange yuk. Ayo, ayo. Sampai sini. Anyar, Pak Marji. Nggih. Anyar ini. Anyar. Apa iki mau? Harapannya anyar ini. Ya nek kaya wedhe kan ora mesti dijak Iya, latihan. Mergane ra dijak spell ya. Dadi ming manut wae melu. Iya. Monggo, ayo. Ya. Apa, Cok? Sing penting iso mandek, mane ra iso mandek kok. Nah, sing penting enek rame. Sing penting ana reme. Apa kita? Ora. Nggih, saya para rawuh para sedherek kang Putri menika Bapak Putri sampun sami dadi pramila dumateng para pamirsa Karsto Putri. Mbok pilih badhe ngersakaken lelagon. Nggih, monggo. Saged sambetan kalian kanca-kanca kuda hasta budaya. Nggih, menawi enten ingkang ajeng nyuwun utawi mundhut lagu monggo Pak Bu. Nek ya nek iso mundhut. Anak iki mbuh iki. Sik diarep-arepke kuwi ya Pak Karangan. Sik. Hah? Heeh. Niki mau lali janjine ses mboten Bu? Heeh, abang to ya? Wes siap pokoknya. Biasanya bar dinyanyekke engko Mas. Heeh. Heeh, nggih. Iki enek request, Nduk. Napa Pak Marji? Tombo kangen. Tombo kangen, nggih. Saking Kalian katresnan sejati. katresnan sejati. Nggih. Saking sinten niku? Saking Wisnu, Wisnu sapa? Wis mbuh. Sik tak tilikane. Oh, segoro madu. Iki Mas Wisnu nganu apa ya? Apa? Mas Wisnuku. Terus enek segoro madu. Heeh. Seger hone. Terus enek gundul-gundul pacul. Tenan kuwi? Iya. Lebah. Terus Wah ya, oh, bener. yes, pokoknya ya mangke dipun pinangkani setunggal pokok setunggal. Ya, kanca paringi apa sih? Iki Terus siapa mau Ibu Esek Pak Marji. Wis Ben dintenteni. lali olah iya. Wah, wis dintenteni ya lho, wis Weh. ngacung-ngacungi. Kuncung nih sih dicungcungi menu. Mas Kuncung toh? Dene lali janjine Ah, sithik Mas kae. Doni. Heeh. Wis janji engko ndak lali maran. 140 lagu ngono iki. Mriki Bu. Iya. Asik. Kuda hasta budaya. Parani. Jenengan mriki napa kula sing mriku? Iki biasanya kamu kok karo lintang asmara delok wae. Heeh. Iki wis nyerak-nyerak, Pak. Oh, Mau wis dirogo-rogoke. Oke, Sak lembar patang lagu. Umume iki wong nyawer ki sak lagu sak lembar. Ayo iya kok. Iki ngenyang iki. Ati cuil-cuil. Oh, Ya urung kok. Isih siji meneh ya. kok tak dudukani karo ibuke mau. Nah, Wong Budi. kok senengane do ngenyang. Janjane kowe ning lupa janjinya sudah dikasih. Yo ora sida lali ya. Ora sida lali. Napa lintang Apa? Lintang Asmara. Oh nggih. Heeh. Lintang Asmara. Tetep Dek ditagih. Doni, Om Doni, Mas Doni. Lintang astronot.
Nggih. Ya, abang-abang pertama, Nduk, iki. Sabar toh, Sok. Kancane iki rong siap iki nyalini. Ora kamu ki ming grobobo siap-siap ngono. Dijal to? Heeh. Ben kancane iki gek ndang sakset-sakset ngono. Sat, wis tuku mie ayam rung? Nah, iki nanti. Pirang Mas Kli? Oh, siap. Jos. Pun bubuk dereng? Rung bubuk. Wis bubuk rung. Sudah? Ya. Masih. Data. Pro. Audio. Mas Danang ini lho. Audio sound. Oh enak tenan Mas. Oh iya. Rape nak balekke. Bisa
Tangi Don. Ngono kok turu. Sampun dipun pinanggani Lintang Asmoro. Pripun Mas Tangsat? Oh, nggih. Oh ya, dileng-lengi sik Mas. Monggo Mas Kuncung. 3, 2, 1. Hudo. Kok ra nesu to, Pak? Yuk. Ya. Yuk. Oh ya, dindin rel. Ayo yuk. Ayo Ren. Pagi-pagi mandi di laut, pagi-pagi mandi di laut, lihat orang berlari-lari, lihat orang berlari-lari. Bangsa kita letak gemong, bangsa kita letak gemong. Antepano kenya makaryo, antepano kenya makaryo. Jopina soka percaya lihat, jopina soka percaya lihat. Uturukun kenya peprayan, uturukun kenya peprayan. Dos mantep merenggak kamane, dos mantep merenggak kamane. Itu repeng kenya kinane, itu repeng kenya kinane. Ngapura tuntunan agama, pangapura tuntunan agama. Iku tumindak kang utama, iku tumindak kang utama. Yo rally dinding. Iya. Betul. Oh ya. Dadah. Oh ya. Kecil-kecil ini lagunya, Ini lagunya. lagu lama ya Tuhan dari Jakarta. Jakarta. Saya bernyanyi ya Tuhan, memang sengaja buat menghibur hati yang suka. Burung merpati. Ayo. Suka
kasih jalan, kasih jalan. Yuk, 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 yuk. Di hari menatap kita nanti sore yuk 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 yuk.
Nuwun ya Kang Sot. Rime pakem. Ya iyo. Oh ya. Hoi. Ayo. Selamat selamat kondur. Ayo ya. Ayo. Ayo. Yo. Mas Kucung wis entek. Wis entek iki. Kasih setengah Bapak Mali Pak Marjino. Ya. Wis entek to. Bapak Putra ya? Langsung tali Jo. Hah? Oh iya siji. Walah, yes. Lagi roh yo. Berarti ki mau dadi tutup karo Lek Wagijo. Heeh iki mau sing salah tetep Lek Jo iki Yo mau. yo. Oh to. Ora. Mergane aku wong wedok, aku ora tau salah. Amen kecen gone ning kono kae demi teben. Tinggal kae. Salahe urung turu. Aja mesake. Engko bali ndakne wadul karo mamak engko. Ora mamakne Aku mau nang kene tinggal kok kali ngono. Ya, Mas, Kowe ngapa, Sep? apa? Bali ora, Sep? Deh. Ya wis pokoke sing sabar Lek. Nek kaya awake dhewe kok awake dhewe pomeng jenengan. Saiki ayo mangane kuwi jenengan kuwi sekarang ya urung sare. Kriki lenggah kriki. Ora tau turu ya. Blas. Jawa Lombok ora. Jenengan iku mboten sare keng napa to? mbok mikirke opo ngono lho. Nek mboten saged sare napa kula sik nyesare jenengan? Ora napa mboten? Heeh. Tak gaweke kopi, kopine tak nai. Ah, iki tetep iso nikmat tenan. Ingat, KHP Kudo Hasto Budaya. Pak Pak,
kasmaranku lir segoro madu ora kali memanise kalbuku saya titik rasa tresno udah ditamu dan citra kayung yon kasmaran segoro madu kayung yon kasmaran segoro madu yuk lera-lere ganti gawe tasih setunggal bapak malih langkung gayang langkung seru oh ya Selamat rahayu sing nanggap, rahayu sing ditangkap. Mundur.